tahun 2020. Pertama kali dalam dunia Petruk jedul di tahun 2020. Aku paling gasik. Ini jam setengah 3 kirang 12 menit. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mboten supe ngucapaken selamat tahun baru. Mugi-mugi wonten ing taun enggal menika warsa enggal menika berkahing Gusti tansah lumintu dhateng kula lan panjenengan sami ing tasih kepareng lenggah dalu menika. Matur sembah nuwun Bapak Bupati Riyanto ing tasih kepareng lenggah dalu menika jumbuh kalian ngendikanipun nalika semanten radi gelo penggalipun kondur Petruk dereng ngantos paripurna wonten ing Candhi Penataran lajeng tumuli dalu menika menapa menika nimbali dhateng Petruk wonten ing alun-alun Blitar mriki. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi panjenenganipun ugi tansah pinayungan ing karaharjan ing sambikala napaki warsa ingkang enggal 2000 kalih dasa menika. Jane ya rada dipeksa. Wong nyatanipun Petruk menika pendak-pendak malam tahun baru menika mesti kula liburaken. Ewadene wah sapa asmane sing nganti ngoyak-oyak dateng kula nggih. Ya kanca-kanca ya semu rada tak jiat. Yo wong rejeki kok ditampik. Malam tahun barunan wonten Blitar nggih mboten dados menapa. Bojo-bojone do ning omah do turu, anak-anake do nyumet mercon dhewe-dhewe do nyumet kembang api. Bapakne makarya ning mboten dados menapa. Mugi-mugi menika dados sasmita tumrapipun kula sak kadang sak kanca benjang 2020 menika langkung sae tinimbang sampun kepengker. Menika saged kula aturaken. Jamipun sampun mepet kala wau bubaripun limbukan ugi sampun tabuh setunggal langkung. Mila kula koyak-oyak wekdalipun supados sak mangke Petruk saged sowan boten ketang namung sekedhap namung saged sowan ngersanipun para punden para pinisepuh mitra karo ingkang sami lenggah wonten ing Blitar mriki. Ning nong nong. Ya. Mengawali tahun 2020 kita awali dengan tersenyum. Mbok ya mesem merangut pretae apa? Mbok ya guyu susah pretae apa? Jalukmu katapo janji aja emo ana pasti kasembah. Kok Bagong ora melu reng ambuh tak ampiri kok ora ana. Ora ming Bagong sing ora ana terus. Lah piye sapa? Omahe ya wis ora ana. Lho. Omahe Bagong wis ora ana, embuh digusur sajake. Ayo omah ming saka dus. Ha iya. Sajake wis digaruk mbok menawa reng. Ya wis ora dadi ngopo. Bagong ora ana ora masalah mbok menawa lagi ana bab sing perlu rampungke, ana bab sing perlu dirembug. Bagong bengi iki ora iso sowan ngancani awake dhewe gara-gara ya dirampungke wong loro. Ya ngrampunke tembangan-tembangan jumbuh karo hari ulang tahun pemerintah Kabupaten Blitar sing kaping 189. Ya beda karo hari ulang tahun Blitar. Beda iki hari ulang tahun pemerintah Kabupaten Blitar. Ya mulai ya tetembangan sing kepenak ngaturke lagon-lagon sing sore mau urung iso diaturake to lho. Iya. Isih akeh reng. Ha iya. Eneng sing nyuwun apa jeneng mau sing nembang Mbak Elisa? Ya. Ana sing nyuwun aja lamis. Oh ya. Diceket-ceketke engko ndak melah wektune ndak keselak kedawan. Ya. Yo Mbak Elisa jemeneng Mbak Elisa. Monggo.
dibawani terus tibake aja lamis. Ya. Nggih, aja lamis nggih, Pak. Aja lamis. Aja kuwatir kowe mau wis diamplopi Pak Bupati to? Nggih, niki kangge dibagi-bagi. Dibagi-bagi karo sapa? Sinden ibu-ibu sinden. Oh iya, apik berarti aten-atenmu apik. Ana sing ngono kuwi terus dipek dhewe ana. Ya nek dibagi-bagi ngono tegese kowe iki meratakan rezekimu karo kanca-kanca. Lah nggih kan nyambut gawe saring-saring. Bareng-bareng. Wis ora apa-apa, ora iso dirungokke ya wis ben. Ya. Dibawani. Iso ta bawani, Nak? Nggih. Saged, monggo. Yen kowe seneng Neno. Bacane among lames. Neno. Beci alu wong prasaja. Neno. Piwalengku aja lames. Yen pripun? Ora apa-apa terus. Ya wong adat saben Elisa iki ana sing gurung apal. Ayo wong ora Jawa asli wis lumrah. Heeh. Niku soalé padha wonten yening tawang terus napa nyidam saniku sami dan saya sok lali-lali. Lali-lali. Ate jejak lali-lali. Ya ora apa-apa. Didikte karo mburi. Yen kowe seneng lamis gampang kena ing bebendu. Tumraping pasrawungan. Tumraping pasrawungan. Karo ora apal ki beda karo nek apal jane ning wis ngantuk terus. Heeh. Kaya aku mau. Makler ngono e. Terus dadi mak witing globok. Ayo mripat ki kadang rasa ora iso dianu e. Untung sadar aku nek ora sadar wah jomplang kabeh lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya, Tru. Ora apa-apa. Mbak aja do seneng lamis. Neno. Seneng lamis padha karo demen citra. Ya, mangga diaturaken. Mangga, Mbak Elisa. Ya. La la
biaya saka blasteran piye. Maksude bapak tidak Jawa, ibu tidak Jawa ning nyatane bocah ya pinter ya, Tru. Iya. Sekolah ya dhuwur, nek tiba tanja. Sekolah dhuwur nek tiba ora tanja perkara sekolah dhuwur ki nganti S2. Weh, aku S3 e pilek kok, Tru. Wis rasane aneh rek. Kene ndingkluk tak sigar sirahmu. Karepe teruse sapa? Iki ana pamundutan meneh, tembang kangen. Ora oke-oke lagune lho rek iki jame mepet. Ha iya. Tur bar goro-goro ki engko arep kepiye ya mbuh. Ha iya salon-alon kok ora kecekel lakone, Tru. Ayo, tembang kangen. Sapa sing kepareng nyekal? Mbak Hana Pertiwi. Ya, sing urung maju sore mau. Monggo. Yo, Wi. Monggo. Ditaleni apa sikile kok suwi banget iki? Ora kok ya menyat ngono kuwi angel lho reng wong timpuh sewengi iki. Gringgingen ya iso. Sinden biyen timpuh, saiki sinden saiki wis ora timpuh, wis do nganggo dingklek terus. Yo. Wis kaya wong linggo. Nek jaman biyen pancen jaman aku jek cilik biyen sinden ki ya timpuh tenan. Mula sinden biyen ki sikile gedhe banget kae. Mergo kekuatane ning nggon sikil. Ha iya. Nek saiki wis ora, sangune dingklek kabeh. Heeh. Sesuk taun 2020 iki sinden ki nggo kasur cilik-cilik kae. Oh. Rampung nembang terus kelekar. Ya ora ono sinden kok nggo kasur cilik-cilik ora. Mangga Mbak Dewi. Lajengan, Pak. Dibawani kok lajengan-lajengan. Nyambut gawe kok setengah-setengah. Nggih. Neno. Lho, mangko bawa men. Kepenak dirasake kok ming lajengan-lajengan. Aja turu sore kaki Nyangking bokor sandang kelawan pangan yaiku nipun meh wae kepleset terus wong melek sabarna rimo
sing piye terus? Wah, lah kowe. Tembang kangen ki sing ae sing manut kanca-kanca wae. Aku ya lali kok ora. Aku nek karo lagu-lagu tembang kangen ki sing Mas, wop, mas dengkul murah. Aja dipleroki kok tembang kangen. Monggo. Matur suwun. Wah, gironge barang jan gayeng banget ya. Solai kendang di anu tambahi nganggo solai penggirong ibu-ibu ya. Nak tang guntang ngono ya. Heeh.
Apik ya Reng. Ya kompak. Nyenengake pokoke. Iya. Dienggo sing pungkasan truk wis meh jam 3. Iya. Arep ngaturke apa? Ayo Ting, nganting genti kowe meneh Ting. Ya nak. Ayo ora minggu wao. Ora minggu ahoke ora. Nganti lambene jedil. Heeh, ya wis ben ora apa-apa. Ya semangat Ting, ndak turu. Heeh. Napa, Pak? Napa? Ki ana sing pamundutan ki milya. Ya. Sing urung diaturake loro. Oh, wis mau sing siji wis. Wong kari siji kana? Ya. Kari siji grajakan iki dinyuwun diaturake. Oh ya. Langsung. Hah? Langsung nggih. Wah, yo dibawani to Ting. Jene wektune entek. Oh ya, wis mah. Ngeyel malah ini. Heeh. Apa kok ya? Iya, wis ra wektune entek. Heeh, grajakan. Mangga diaturake ya. Pak terus kok ndadekne rukun Islam bar gerajakan. Hah? Bar gerajakan kan Nggih. Ardinggi ra wis beres. Iya terus Ting, ya Ting.
elok tenan. Suarane bareng suwuk dingelikke. Banyu wangi ya. Ape ya reng ya.